Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Waktu kiraati utawi iki kita merdelaake wacane Quran khaufal imami ing dalam burini imam fima ing dalam sholat fima ing dalam sholat layu jaharukang orat dan bantrake opofi ing dalam mah bil kiraati kelawan wacan hadasani sopo Yahya an Malikin anil Ala ibni Abdurrahman ibni Ya'quba annahu teman setuhuni Ala iku sami amit dangat sopo Ala Aba Sa'id ing Aba Sa'id Maulah Hisham ibni Zuhrata yakulu halidawu sopo Aba Sa'id sami tumit dangat sopo ing sunnaba hurairata ing Abu Hurairah yakulu halidawu sopo Abu Hurairah sami tumit dangat sopo ing sun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakulu halidawu sopo Kanjeng Nabi man utawi sabane wong iku sholat sholat sopo man sholatan ing suwiji sholat lam yat krokan ramoco sopo man fiha ing dalam sholatan diumbul Qur'ani kelawan surah Fatihah fahiyah mongko utawi sholatan iku hidajun kurang iku hidajun kurang ghairu tamamin kang ora sampurno kala dawu sapa Aba Sa'id aku tu mongko matur sapa ingsun ya Aba Hurairah ini teman setuhuni yang sunik ahyanan ing dalam piro-piro mongso iku aku no ono sopa yang sun iku waro al imami ing dalam burini imam kola dewa sopo Aba Sa'id kagumaza mongko micet sopa Abu Hurairah diro ing sun Suma kola nuli dawu sopo Abu Hurairah ikrok moco siro biha kelawan umil Qur'an finasika ing dalem awak dewi siro ayy ditahrikil lisan ya faris yuhu wong bungso faris ini krono teman setuhuni ingsun iku sami tumit banget sopo ingsun Rasulullah ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yakulu halid dawu sopo Kanjeng Nabi kola dawu sopo Allahu tabaraka wa ta'ala kosamtu andum sopo ingsun as-salata ing al-fatihah baini ing dalam antarane ingsun wa baina abdilan antarane kawula ingsun nisfa ini ing rong bagian panisfuha mongko utawi separone fatihah utawa sholat panisfuha mongko utawi separone sholat ikuli ketuwe ingsun wanisfuha utawi separone sholat ikuli abdi ketuwe kawula ingsun wali abdilan iku ketuwe kawula ingsun ma utawi perkoro sa'ala kang nyuwun sopo abdi ingma kala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikra'u maca sira kabeh ing al-Fatihah yaqulu ngucap sapa al-abdu kawula
alamin ing alhamdulillahi rabbil alamin yakulu dawu sapa Allahu Gusti Allah tabaraka wa taala hamida muji ni ing ingsun sapa abdi kawula ingsun wa yakulu lan ngucap sapa al abdi kawula arrahmanir rahim yakulu dawu sapa Allahu Gusti Allah asna ngalem alaya ing atase ingsun sapa abdi kawula ingsun wa kululan ngucap sapa al abdi kawula maliki yaumiddin ya kulu dawu sapa Allahu majjada ngegungake ni ing ingsun sapa abdi kawula ingsun ya kulu ngucap sapa al abdi kawula iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in fahadhil ayatu mongko utawi ikilah ayat iku baini antarane ingsun wa baina abdilan antarane kawula ingsun wali abdilan iku kedue kawula ingsun ma utawi perkara saalakan nyuwun sapa abdi ing ma yakulu ngucap sapa al abdi kawula ihdinas siratal mustaqim suratul ladzina an'amta alaihim ghairul maghdubi alaihim waladdallin fahaulai mongko utawi samudayane ihdinas siratal mustaqim ila ikuli abdi kedue kawula ingsun wali abdilan iku kedue kawula ingsun ma utawi perkara saalakan nyuwun sapa abdi ingma wa tasani lan cerita di sapa Yahya ing ingsun an mariken an Hisam ibni Urwah nabi saking bapane Hisam annahu teman setune abihi iku kana ana sapa abihi iku yakra'u ma sapa abihi khalfal imami ing dalam burine imam fima ing dalam sholat la yajharu kang orang banteraki fi ing dalam ma sapa al imamu imam banterake bil qiraati kelawan wacane Qur'an wa tasadi lan critani sapa Yahya ing ingsun an Malikin an Yahya bin Sa'idin wa an Rabi'ah bin Abi Abdurrahman an Qasim bin Muhammadin iku kana ana sapa Qasim iku yakra umaca sapa Qasim khalfal imami ing dalam burine imam fima ing dalam sholat la yajharu kang orang banterake fihi ing dalam masokal imamu imam bil qiraati kelawan wacane Qur'an wa tasani lan beritani sapa Yahya ing ingsun an Malikin an Yazid bin Rumana anna Nafi' bin Jubairin ibni Mut'imin iku kana ono sopo nafe iku yakra umok moco sopo nafe khalfal imami ing dalam burini imam fima ing dalam sholat layak seharukam orang banteraki sopo imam fihi ing dalam ma bilkiraati kelawan wacani Qur'an kawadawa sopo malikun wali kau teh mengkono yakra'u khalfal imam iku ahabu maluin demenakini perkoro sami tukang midanget sopo ingsun demenaki ilaya maring awak diwi ingsun fizalika ing dalam mengkono al-kiro'ah khalfal imam al-kiro'ah khalfal imam babu tarkil kiraati utawi kikup pemertelaake tinggal moco khalfal imami ing dalam burine imam fima ing dalam sholat jaharo kang banterake sopo imam fihi ing dalam ma hadisani sopo Yahya an Malikin an Nafi'in anna Abdullah ibn Umar iku kana ono sopo Abdullah iku iza suila ing dalam narikane tentang kleti sopa Abdullah haya kera'u anata moco sopa ahadun wong suwici khalfal imami ing dalam burini imam kola mongko
wadahu hale ijene ahad faliyakro mongko becik maca sapa ahad kala dawu sapa Nafe wa kana lan ana sapa Abdullah ibnu Umar iku layakro ora maca sapa Abdullah khalfal imami ing dalam burine imam kala dawu sapa Yahya sami itu midanat sopo ingsun malikan ing Imam Malik ya kulo hale dawu sopo Imam Malik al amru tawi perkoro indana ing dalam mungkuh kita iku ayakra ayanto moco sopo arrojul wong lanang waro al imami ing dalam buriri imam fima ing dalam sholat layak jaharukang orang bantrake fihi ing dalam ma sopo al imamu imam bilkiraati kelawan wacane Qur'an wayatrukulan tinggal sopo rojil al-kiraata ing wacan fima ing dalam perkara yajarukan bantraki fihi ing dalam masokwal imamu imam bilkiraati kelawan wacan watasani sopo Yahya an-Mariken arif bin Syihab bin an-Ibni Uqaymata al-Laythiyyi an-Nabi Hurairata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ing sorofa bubaran sopo kancing Nabi min sholatin saking sholat jaharokan bantrake sopo kancing Nabi fiha ing dalam sholatin bilkiraati kelawan wacane Qur'an makalah mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi hal qira'a ana ta maca ma'i sartane ingsun mingkum saking sira kabeh sapa ahadun wong suwiji anifan ing dalem mangsa kang bar ing dalem mangsa kang bar suci wong lanang naam ge ana utawi ingsun iku kang maca ya rasulullah kula dawu sapa Abi Hurairah kula monggo dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini teman setune ingsun iku aku ngucap sapa ingsun ma utawi apa iku li kedue ingsun unazi uhale ngerebut sapa ingsun alqur'ana ing qur'an antawa mongko marani sapa annasu manungsa anil qiraati saking maca qur'an ma'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam maca surah fima ing dalam sholat jaharokan bantrake fihi ing dalam masoko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bilkiraati kelawan wacane Qur'an hayana sami'u ing dalam mangsa ning rungu sopo nas zalika ing mengkono-mengkono ini aku lumali unazi ul-Qur'an ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rabu mautawi iki kubam berdelagi perkoro ja'akam teko koma fitamin ing dalam maso amin khalkal imami ing dalam burini imam hadasani sopo Yahya an-Mariken adibni Syihab bin an-Sa'id ibnil Musayyabi
wa Abi Salamah bin Abdurrahman annahuma tamanastuni Sa'id lan Abi Salamah iku akhbaro awarto sapa Sa'id lan Abi Salamah ing Ibnu Shihab an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi iya amana ing dalem nalikane maca amin sapa al imamu imam fa aminu mongko maca amin sapa sira kabeh fa innahu mongko teman setuhune kelakuan iku man utawi sabane wong iku wafaqo nocoki apa tak minuhu maca amin iman taminal malaikati ing maca amine piro-piro malaikat wufiro mongkotin sepura lahu ketuiman apa ma duso takut damakan dadi dingin apa ma min zambihi saking duso niman kola dewa sopa ibnu Shihab bin wakanalan ono sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yakulu dawa sopa Kanjeng Nabi amina ing amin wahadazani landeritani sopa Yahya ing ingsun an marikin an sumayin maula Abi Bakrin an Abi Solihin as-Sammani an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kola dawa sopa Kanjeng Nabi iya kola ing dalam nalikani ngucap sopa imamu imam wairun mautu bialaihim walad dolin fakulu mongko ngucapu sirokabe amina ing amin fainahu mongko teman setuhuni kelakuan ikuman utawi sabane wong iku wafakono coki opo kauluhu pengucape man kaulal malaikat ing pengucape biro-biro malaikat wufiro mongko dan sepura lahu ketiman opo matuso takut damakang dadi dingin apa ma min zambihi saking dosane man wahadazani menderitani sopo Yahya ing ingsun an marikin an abi zinadi anil a'roji an abi hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kola dawa sopo Kanjeng Nabi iza kola ing dalam nalikani ngucap sopo ahadukum salah si jini sirokabe amina ing amin wa kola telan dawa sopa al malaikatu biro-biro malaikat bisamai ing dalam langit amina ing amin tawafakot mongkon nocoki opo idahuma salah si jini amin loro salah si jini amin loro al ukhra ing kangone wufiro mongko dan sepura lahu kedui ahad opo ma duso takut damakan dadi dingin opo ma min zambihi saking dusone ahad wahadasani landri tari sopo Yahya ing ingsun an marikin an sumayin maula abi bakrin an abi solihin as-samani an abi hurairah ta'anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kola dawa sopo Kanjeng Nabi iya kola ing dalam nalikani ngucap sopal imamu imam sami allahu liman hamida fakulu mongko ngucapu sirokabe allahumma ing allahumma robbana lakal hamdu fainahu mongko teman setuhuni kelakuan ikuman utawi sabane wong iku wafakono coki opo kauluhu pengucape man kaulal malaikati ing pengucape biro-biro malaikat wufiro mongko dan sepura lahu ketiman opo ma duso takut damakan dadi dingin opo ma min zambihi saking duso neman babu amali utawi kikupa mertela ake amal filjulusi ing dalam lungkuh fisolati ing dalam sholat hadasani sopa Yahya an Malikin an Muslimi bini Abi Maryama an Ali bini Abdurrahman al-Mu'awiyi annahu teman setuhuni Ali iku kola dawa sopa Ali roh
ningali ni ing ingsun sapa Abdullah ibnu Umar wa ana halawatawi ingsun iku abasu dolanan sapa ingsun pil hasbai kelawan piro-piro kerikil fi sholat ing dalam sholat falambang sorof tu mongko ing dalam semangsane bubaran sapa ingsun nah mongko nyegah sapa Abdullah ni ing ingsun wa kelawan dawa sapa Abdullah isna agawe yasiro karena kana kaya oleh ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yasna'u agawe sapa Kanjeng Nabi. Aku itu mongkau matur sopo ingsun wa kaifalan wa kaifa hale kaya apa karena ana sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yasna'u agawi sopo Kanjeng Nabi. Kala dawa sopo Abdullah karena ana sopo Kanjeng Nabi iku iza jalasa ing dalam nalikane lungguh sopo Kanjeng Nabi di sholati ing dalam sholat wa doa mongko nyelehake sapa Kanjeng Nabi kafahu ing epa-epae Kanjeng Nabi al-yumna kang tengen ala fahidihi ing atase pupune Kanjeng Nabi al-yumna kang tengen wa qabadolan gekemake lan gekemake sapa Kanjeng Nabi asobi'ahu ing piro-piro drijine Kanjeng Nabi kullaha yaskabiani asobe wa asarolan isaroh sopo Kanjeng Nabi biusbuihi kelawan drijine Kanjeng Nabi alati talikan ngiring-ngiringi opo usbuihi al-ibhama ing jempolan wa dualan nyelahaki sopo Kanjeng Nabi kafahu ing epa-epa e Kanjeng Nabi al-yusro kang kiwa ala fakhidihi ing atase pupune Kanjeng Nabi al-yusro kang kiwa wa kolalan dawa sopo Abdullah bin Umar hakaza lingo kaya mengkono-mengkono kana iza jalasa fi sholah wa doa ila kana ono sopo Kanjeng Nabi kuyaf alu agawi sopo Kanjeng Nabi hadasani landri tani sopo Yahya ing ingsun an Marikin an Abdillah ibni Dinarin annahu teman setuhuni Abdillah iku sami angrungu sopo Abdillah Abdullah ibna Umar ing Abdullah ibna Umar wa sholalan sholat ila jambihi maring sisi Abdullah bin Umar sopo rojulun wong lanang lama jelasa mongko ing dalam semangsane lungguh sapa arrajul wong lanang fi arba'in ing dalam rakaat kaping papat ing dalam rakaat kaping papat tarba'a mongko lungguh sila mongko lungguh sila sapa rajul wasana lan nekuk sapa rajul rijlaihi ing sikil lorone rajul falamma sarafa mongko ing dalem semangsane bubaran sapa Abdullah apa mongko mangklah-mangklah mongko mangklah-mangklah sapa Abdullah zalika ing mengkono-mengkono taroba awasana rijlaihi alaihi ing atase rajul pakola mongko mucap sapa rajul wong lanang fa innaka mongko teman setuhune tuan iku taf'alu agawi sapa tuan zalika ing mengkono-mengkono taroba awasan nari jelai pakola mongko dawa sapa Abdullah ibnu Umar fa ini mongko teman setuhune ingsun iku astagi loro sapa ingsun wahdasani lan ceritani sopo Yahya ing ingsun an Marikin an Sota kota bini Yasarin anil Mughirah tibni Hakimin annahu teman setuhuni Mughirah iku ro'a ningali sopo Mughirah Abdullah ibn Umar ing Abdullah bin Umar yarji'u hale bali
sajidata ini ing dalam sujud loro disolati ing dalam sholat ala suturi kodamaihi ing atase piro-piro pucu'e piro-piro pucu'e dilamaan lorone Abdullah dalam mangsoro kamongko ing dalam semangsane bubaran sopa Abdullah bila karo mongko nutur sopo muhir lahu maring Abdullah zalika ing mengkono mengkono yarji ufi sajdata ini ilah pakola mongko dawu sopo Abdullah inna hateman stuhune khuslah nopor nih yarji ufi sajdata ini ilah ikulaisat ora ono opo khuslah utawa yarji'u fi sajdatain ila iku sunnata sholati sunnaya sholat wa inama af'alulan angin pastine agawi sopo ingsun hawa ing ikillah yarji'u fi sajdatain ila min ajli anni saking arai temen stune ingsun iku astagila rosopo ingsun Yadasanilan dari Sopo Yahya ing ingsun an marikin an Abdirrahman ibn al-Qasimi an Abdillah ibn Umar an nahu teman setuhuni Abdillah bin Abdillah iku akhbaro awal warta Sopo Abdillah bin Abdillahu ing Abdirrahman an nahu ing teman setuhuni Abdillah bin Abdillah iku kana ono Sopo Abdillah iku yaro ningali sopa Abdillah Abdullah ibn Umar ing Abdullah bin Umar bapak iya tarobai halesilo sopa Abdullah bin Umar fisolati ing dalam sholat hiza jelasa ing dalam nalikani lungku sopa Abdullah bin Umar kala dawa sopa Abdullah bin Abdillah tafal tu mongko agawi sopa ingsun hu'ing yatarobau hu'ing yatarobau wa ana hali utawi ingsun yauma izin ing dalam dinane fafal tuhu iku hati susini kang anom umure Fanaha mongko nyegani ing ingsun sopa Abdullah Abdullah bin Umar wakolalan dawa sopa Abdullah bin Umar inawa sunnatu sholati angin pastine utawi sunnai sholat iku antan sipa yenton cecekaki sopa siro rijelaka ing sikil siro aliyumna kang tengen watas nialan yenton nekuk lan yanto nekuk sopo siro rijelaka ing sikil siro aliyusro kankiwo fakultu mongko matur sopo ing sun lahu maring Abdullah bin Umar fainaka mongko temas tuhne tuan iku taf'alu agawi sopo tuan walika ing mengkono mengkono yatarobau fakula mongko dawu sopo Abdullah bin Umar inna rijla ya teman setuhuni sikil loro ingsun ikula tahmila ora kuat nyonggo opo rijla ya ni ing ingsun wahaka zanilan nyeritani sopo Yahya ya hadasani sopa Yahya an Malikin an Yahya bin Sa'idin an Al-Qasim bin Muhammadin iku aro meruhaki sopa Al-Qasim hum ingnas al-julusa ing lunggu fitasuhuti ing dalam tasuhut karena sopa mongkon cecekake sopa Al-Qasim rijlahu ing sikile Al-Qasim al-yumna kang tengen wasana lan nekuk sopo Al-Qasim rijlahu ing sikile Al-Qasim al-yusro kang
wa jala salan lungguh sobal Qasim ala wariki ingatasi pokongi al Qasim al aisari kang kiwo walam yajlis lan ora lungguh sobo al Qasim ala kotabihi ingatasi telama ane al Qasim suma kolan nuli ngucap sobo al Qasim aram rohaki aram rohaki ni ing ingsun haga ing ikilah julus sobo Abdullah Abdullah ibnu Abdullah ibnu Umar wahadda salah nyeritani sobo Abdullah bin Abdullah ni ing ingsun anna abahu ing teman setuhini bobo ni Abdullah bin Abdullah iku kana ono sobo abahu iku yaf'alu agawi sobo abahu zalika ing mengkono-mengkono julus babu tasyahud utawi kikubah mertelake tasyahud fi sholati ing dalam sholat hadasani sobo Yahya an Marikin an Ibn Shihabin an Urwat ibn Zubairi an Abdurrahman ibn Abdul Qariyi annahu teman setuhuni Abdurrahman iku sami amit banget sobo Abdurrahman Umar ibn al-Khattabi wahuwa hale utawi Sayyidina Umar iku alal mimbari ing atase mimbar yu'allimu hale mulang halimulang sopo Sayyidina Umar an-nasa ing menungso at-tasyahuda ing tasyahud yakulu halidawo sopo Sayyidina Umar kulu ngusapo sirokabe at-tahiyatulillah ing at-tahiyatulillah at-tahiyatu utawi piro-piro rupo utawi piro-piro rupo ikulillahi kagungane Gusti Allah azakiyatulan piro-piro amal kang munda-munda lan piro-piro amal kang munda-munda ikulillahi atayyibatulan piro-piro amal bagus asolawatulan piro-piro sholat ikulillahi mubadak mohon dikena atahiyatulillah azakiyatu utawi utawi mohon piro-piro amal kang munda-munda ikulillahi atayyibatu utawi piro-piro amal bagus asolawatulan lan piro-piro sholat ikulillahi assalamu utawi rupo keselamatan iku alaika muka ingatasi tuan ayuhan nabi yuhi eling-eling wongkang dati nabi warahmatullahi lan kawulasani Gusti Allah wabarakatuh lan piro-piro kebagusani Gusti Allah ailaka ailaka assalamu utawi rupo keselamatan iku alaika muka ingatasi kita wala ibadillah lan ingatasi piro-piro kawulani Gusti Allah as-salihina piro-piro kan bagus asyadu an la ilaha illallah wa asyadu anna muhammadan abduh wa rasuluh wa hadasani lan deritani sopa Yahya ing ingsun an Marikin an Nafi'in anna Abdullah ibn Umar iku kana ono sopa Abdullah iku ya tasyahadu tasyahud sopa Abdullah fayakulu mengkodawu sopa Abdullah bismillah ing bismillah attahiyyatulillah assalawatulillah azzakiyatulillah assalamu ala nabiyyi warahmatullahi wabarakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin syahidu naksani sopa ingsun an ing teman setuhuni kelakuan iku la ilaha illallah syahidu naksani sopa ingsun anna muhammad dan ing teman setuhuni kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam iku rasulullah utusani Gusti Allah yakulu haza fi rak'ataini yakulu dawu sopo Abdullah sopo Abdullah haza ing ikila tasyahud haza ing
qiblat tasyahud fi rakaataini ing dalem rakaat kang kaping pindho. Ing dalem rakaat kang kaping pindho al ulayaini kang kawitan karone. Landungo, landungo sapa Abdullah iza kodo ing dalem nalikane ngrampungake, ing dalem nalikane ngrampungake sapa Abdullah tasyahudahu ing tasyahud Abdullah. Lima kelawan tungo badakan pertelo baguse, badakan pertelo baguse apa malahu maring Abdullah. Faida jalasa mongka ing dalam nalikane lungguh sapa Abdullah fi akhiri sholatihi ing dalam akhiri sholati Abdullah tasyahada mongka tasyahud sapa Abdullah kadzalika hale kaya mengkono-mengkono bismillah attahiyatu lillahillah bismillah attahiyatu lillahillah aidan hale male illa annahu angin teman setuhuni Abdullah iku yukaddimu dinginake sopa Abdullah atas syahuda inta syahud sumayat unulin dungo sopa Abdullah bima kelawan dungo badakan pertelo bagus yopo malahu maring Abdullah fa'idha kodo mongko ing dalam nalikani ngerampungake sopa Abdullah atas syahuda inta syahud Abdullah waro talan ngarepake sapa Abdullah ayu salima ing yen taulo salam sapa Abdullah kala mongko ngucap sapa Abdullah assalamu ala nabi ing assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaina wa ala ibadillah sholihin assalamu alaikum an yaminihi saking tengene saking tengene Abdullah sumayarudu nulin jawab sapa Abdullah alal imami ing atase imam fa in salama mongko lamun ulu salam alaihi ing atase Abdullah sapa ahadun wong suwiji an yasari saking kiwane Abdullah rada mongko jawab sapa Abdullah alaihi ing atase ahad hadasani lan nyeritani sapa Yahya ing ingsun an marikin an Abdurrahman ibn al-Qasim ya Nabi saking bapane Abdurrahman an Aisyah tazawjin Nabi sallallahu alaihi wasallam annaha teman setuhuni Dewi Aisyah iku kanat ono sopo Dewi Aisyah iku takulu dawa sopo Dewi Aisyah iya tasahadat ing dalam nalikani tasahud sopo Dewi Aisyah attahiyatu tayyibatu ing attahiyatu tayyibatu salawatu zakiyatu lillah asyadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh assalamualaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamualaina wa ala ibadillahi sholihin assalamualaikum wahadasani landeritani sopa Yahya ing ingsun an marikin an Yahya bin Zaidin al-Ansari anil Qasim ibn Muhammadin annahu teman setuhuni Qasim iku akhbaru awarta sopa Qasim hu ing Yahya anna Aisyata kelawan teman setuhuni Dewi Aisyah zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kanat ono sopa Dewi Aisyah iku takulu dawu sopa Dewi Aisyah iza tasyahadat ing dalam narikane tasyahud sopa Dewi Aisyah attahiyatu tayyibatu salawatu zakiyatu lillah asyadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyadu anna muhammadan abdullah wa rasuluh assalamualaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Wahdasani landeri tani sopo Yahya ing engson an mariken annahu teman setuhuni Imam Malik. Iku sa'ala takon sopo Imam Malik ibn Shihabin ing ibn Shihab. Wanafian lan ing nafek maula ibn Umar an rojulin saking wong lana. Dakhala kang manjing sopo rojulin ma'al imami sartani imam. Fi sholati ing dalam sholat. Wakot sabako hale teman-teman was dingini. Hale teman-teman was dingini hu ing rojulin sobal imamu imam dingini pirok aden kelawan sa'roka. Ayat syahadu onoto tasyahud sobo rojulin onoto tasyahud sobo rojulin ma'ahu sartani imam pirok ini ing dalam rokaat kang kaping pindho. Wal arba'ilan rokaat kang kaping papat. Wa ingkana senajan to ono apa yalika mengkono-mengkono tasyahud, apa yalika mengkono-mengkono tasyahud lahu kedua rojul ono iku witron ganjil, ono iku witron ganjil. Bakola mengkodawa sopo ibn Shihab lan Nafe lihat tasyahud becik tasyahud sopo rojul ma'ahu sartani imam. Kala dawa sapa malikun Imam Malik wa huwa utawi liat tasyahad ma'ahu iqwal amru perkara kang den sepakati indana ing dalam munggung kita. Waktu mau tawi kiku pemerdelake perkara yaf'alu kang lakoni sapa man wong rofa akan ngangkat sopo menrok sahu ing sirah iman koblal imami ing dalam saat turungi imam. Hadasani sopo Yahya an Marikin an Muhammad ibn Amr ibn Angkomata an Malih ibn Abdullah as-Sadiyi an Abi Hurairah ta'annahu teman setuhuni Abi Hurairah iku kola dawa sopo Abi Hurairah allazi utawi wong utawi wong yarfa'u kang ngangkat sapa allazi ra'sahu ing sirai allazi wa yahfidulan ngetunaki wa yahfidulan ngetunaki sapa allazi hu ing ra'sahu qoblal imami ing dalam sak turune imam iku fa inna manasiatuhu mongko angin pestine utawi bunbunani mongkangin pesini utawi bunbunani allazi iku biati syaitanin ono panyekele setan. Kala dawa sopo malikun Imam Malik fiman ing dalam wong saha kang lali sopo man farofa anuli ngangkat sopo man rok sahu ing sirai man koblal imami ing dalam sak turungi imam biarukuin ing dalam ruku au sujudin utawa sujud. Inna sunnata dawini inna sunnata teman setuhuni sunnah fi zalika ing dalam mengkono-mengkono saha farofa arok sahu saha ilah iku ayar ji ayan tobali sopaman rogi anhar wong kang rukuk au sajidan uta wong kang sujud walayan tadirulan orang ngenti-ngenti sopaman al imama ing imam. Wajalika utai mengkono-mengkono rofa'a roksahu qoblal imam rofa'a roksahu qoblal imam iku khoto'on luput iku khoto'on luput niman saking wong fa'ala kang lakoni sopaman hu ing zalik lianna Rasulullah krono teman setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kola dawa sopo Kanjeng Nabi inna maju ila angin pestine dan tadi aki sobal imamu imam liyuk tamma supaya denut sobal bini imam falatah talifu mongko
sadurunge imam iku innama nasiatu iku innama nasiatu angin pestine utawi bun-bunane alazi iku biati syaitanin ono panyekle setan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.